Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เ
ini jalan-jalan. Yo. Ayo jadi semua ayo seluruh aja. Woi, suah banget cari Kabupaten Blora. Ayo aja deh. Woi, seluruh. Woi, seluruh aja. Alon-alon woi. Woi, woi. Woi. Beri tepuk tangannya untuk adik-adik kita yang sangat berani. Gak apa-apa, slow. Jos. Hai. Lah yo. Lah musuh-musuh panggonge lami yo. Ngene iki gara-gara kowe lho, Bu. Arek aku. Ngene iki gara-gara kowe lho. Tak cilik goblok kono mbokon salto. Ora aku yo. Lah piye? Wong dhewe benereng lele. Cek lele. Ora dek mangki wong lele aku pas salto ora ketemu pentol mang salto ae. Betul piye? Iya mang. Pentol piye? Pentol piye? Mang ora tangan tuku pentol mas salto ae kok. Lah pentole kok gopo? Masih sesat ngetek aku. Ora apa-apa. Lah wong sirah karek publik iki kok. Ora apa-apa. Tahu sama mbak kowe. Sing apa ya? Iki rape iki. Heh? Ora ape. Lho cah cilik muplek kono mbokon salto. Iki nek ape ra tekan kene lho, Dik. Iya. Wes yo. Cek lele lah sumpah. Saltone merane. Hei. Loro, telu. Ora dadal lele. Wes salto nang tekan pojokan ngono lho. Dosakmu. Sing keteko iku lho. Semangat. Oh. Hai. Gawa mulut, Bang, gawa mulut. Betul. Lah. Aku ya. Kaya produknya Sinolodra ambil congor. Ambil congor. Ayo. Ayo kene, mosok ora iso. Lho kok dhewe sing njaluk dhuwit lho, Cuk. Ora pergang yo dhuwit kok, yo. Cuk. Oh, sak tak pasake dreng dina barang masang kuwi.
Ah, masa masak tok rambut dino yo. Yo yo, sampe nyawer metu. Oh. Nah, ngono. Rezeki saking Langsung akeh ya aja bengkok kowe. Ngono cerdas ah. Lah kowe jentung itu. Iya. Nek wayahku entek duwe. Dhisik kok tak jone. Minggu tak jone. Jawa Barat. Minggu gadean buka ora? Buka, Pak. Ah, bukamu tenang ae sa. Walah dah yo kena nggo anu kono tuku toleh ngono tok. Ayo, Ada meling-meling. ayo. Andi, wedo sarapan urung? Padha. Yo kok bareng-bareng ya, Cuk, nek bar pergawe ke sarapan. Nah, ayo. Iki buat tak garingan ya jajane. Tak bule. Paden ayo. Tabuhane rong dituthuk kok. Aku tak maleh, Cuk. Lah ngono kan ana rahasia polisi malah urusane dawa. Lah, yo. Wes. Wes bocah teman kok arek ngomong nek dido apa ora? Ya iya lanjut tak cukup lho. Selak garing duwike, lah makane kuwi. Yo. Kira mandau garing yo, bener cerdas ya teh. Alah. Tanganmu ora kono goblok kemudian yo. Mosok arek contoh ngene yo ya Allah. Mungkin kok ya contoh kene kunduran. Kok cedak menyang. Cedak menyang jero. Takok. Lah, maksudnya kono kudu lho ora ngono. Lah, masane ngono lho. Karo kono bukan gue. Jakrake rasiku dah.